masa lalu. Masa lalu? Sampai apa sehat teman Mas? Sehat, lancar, jaya. Nah, ya apa tuh Jani? Aku ora dolan pirang-pirang minggu. Kok ora ana sing berubah. Isih ajeg kaya dulu kala. Apane? Kecantikane. Sungguh. Dolan ning kampung Rewu wae. Mas, lagi males rono aku. Aku tak rono ya. Bal-balan. Takon wong tua cengengesan lho. Lah lagi lungguh lho. Nunggu sapa, Jo? Nunggu tuan rumah. Oh, Pak Kliwon. Betul. Lah awan iki kene agenda apa? Ajak bal-balan. Oh, tenono we. Yang ketakon genting jawabku sak gelem dhewe le. Mangkat nyangsu, sangune timbo. Sing gampang nesu, nang cepet tuwa. Oh, ngono. Aku arep goreng tempe, kowe ora arep tak weki. Ra pengin. Mbok ditilar riyen mawon to, Pak. Mengke nek papine Vandra pun wangsul, kula kene tengene jenengan. Tanten isuk wae. Mengko angger 5 menit durung teko, tinggal mulih. Ajeng enten perlu napa to, Pak? Urusane wong lanang to? Urusan konsumsi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki anak lanang wis mulih iki. Ini kok wis mulih to, Le? Enggak, Mu. Ah, numpuk tugas terus mantuk. Tugasnya wingi piye? Bijine apik ora? Jarang dipiji kok, Pak. Kan nembe ditumpuk. Kok dengaran esuk-esuk tindak mriki, Pak? Ngenteni papimu. Arep enek perlu, Ndra. Le, Mami lagi wae masak iki durung matengan lho, Le. Kula dereng luwek, Mu. Kula wau kan bar sarapan. Kok tinggal salin ring nggih, Pak? Ya. Weh. Esok-esok Pak RT pun mriki niku enten napa niki, Pak? Arep komplain aku. Loh. Komplain kali sinten? Karepe kuwi nudul. Komplain babakan napa? Babakan tempemu sing artistik. Waduh. Lah kurangane napa to Pak tembe kula wingi? Ya, beda karo sing pertama kae, Dul. Beda napane? Rasane bentuke tur wingi kae ya rada gosong. Padahal ya bumbune sami mawon iku, Pak. Gek-gek sing mbok goreng kok tempene tempe sing beda. Beda pripun to? Ha sing kula goreng niku nggih tempe dele kok. Lah gak coba yen tempe gembus niku lagi beda. Maksudku kuwi sing mbok goreng kuwi tempe sing lawas lho, Dul. Ini kok tempe darulang, Pak. Alah ngapa lho? Kowe melu-melu apa to, Ndra? Darulang piye to, Le? Tempe niko. Niku tempe hasil tetenan kali ngene Bu Siti, Pak. Ngapa to, Ndra? Ini apa? Terus diiris dibentuk bintang, terus digoreng meleh, terus didol ngene jenengan, Pak. Mula. Rasanya kok orang idul. Ono kuwi mengecewakan pelanggan lho, Dul. Ngeten Pak, nika anggap mawon sampel. Sampel apa? Aku wis bayar 10.000 lho. Oh, ngaten Pak. Niki niku kula nyatu niku pados tempe sing anyar. Niki ajeng kagem jenengan. Dadi benjang pun mboten sang bayar pun. Ampun lho. Nggih, Black Star. Ngapa lho, gak gara-gara wae lho kowe. Kata-kata hari ini, jangan suka menyimpan kebohongan. Cakep. Arep lo ditutup-tutupi kaya ngopo. Nek jenenge barang bosok ya tetep konangan. Ya ngapa meneh?
Meskipun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Tapi ngapa mboten iki? Air putih mawon, Mbak. Mas Bapak Dik Pandera, pun sehat Mas. ngomong kondisiku, Mbak. Walaupun belum 100%, tapi tetap lancar jaya. Tangan diangkat bareng yuk. Kayak iki lakon apa to, Ron? Kok isih loyo to, Mas? Ya maklum toh, Mbak. Kan lagi 80%. Oh iya ya. Muka-muka tentang 100% ya, Mas. Orang masalah 80%, Mbak. Lah kok sik loyo? Oh, mimik sik wae, Mas. Orang masalah kurang air. Lah kurang apa, Mas? Pujaan hatiku tidak ikut berpesta. Mbak Mimin. No, Pesta apa tuh, Mas? pujaan hatiku tidak ikut pentas piala dunia. Iya toh? Tim kesayanganku orang melu piala dunia. Ngendi, Mas? Jamaika. Walah. Mbok golek jago liyane kan akeh to, Mas. Tim akeh nanging ning ati ora klik. Mas. Sampean ra kangen papiku toh? Ya kangen no. Iki lagi masak kesukaanmu lho. Tempe gosong. Iya, Mas. Tempe Black Star. Kok jenenge aneh men, Bro? Tempenya dibentuk bintang, Mbak. Black Star recommended iki. Mi rampung mi. Sik, delok. Ora ngapa to suwe men. Bisa ini wae jane selak ngopo to? Iki lho goreng Black Star iki lho. Sik, 2 menit kas. Nek bengi aku ngimpi apa to? Ujung-ujungnya kerawan tamu saka Jamaika. Ketiban bintang Mas. Wika. Pun sehat tenan to, Mas? Meskipun belum 100%, tapi tetap lancar jaya, Bro. Jenengan iku mriki niku pas kalih momene. Feeling bening nggih, Mas. Nggih, panjenengan mriki pas kula ajeng masak kesenangane jenengan. Black Star. Iya. Black Star, gitu. Nih, orang mana suwe men to, Mi? Serampung iki lho. Ya. Tunggu sebentar, saya mau menggorengkan kesukaan Anda, oke? Segera nggih, Mas. Slameteng sabar melahap Black Star. Siap. Black Star. Dipun, artistik mboten niku. Kurang dikit, Mas. Kurang napa nih? Kurang blacky. Oh, kurang gosong. Yes. Lah napa digosongnya pripun? Sumangga. Malah misui. Wis mateng lho, gek maem.
Sik Bu, anteng lalu sik. Entane apa to? Wong aku wis goreng tahu barang lho, Pak. Mungkin tempe yang situ. Ngopo dadak pesen nang rasane ra enak lho. Aku ora pesen, tapi meh dikei secara cuma-cuma. Wes, tak maem sik ya. Yo, aku tak ngenteni tempe artistik sih. Ini baru Black Star. Kurang gosong mboten niku. Ketoke sudah cukup, Mas. Nah, kurang ireng mengke kula bakare, Mas. Tapi nek kurang ireng melih, mengke tempene diganti bahane. Diganti nopo, Mas? Batu baterai kan dicukur seruane, ya toh. Terus dibubuk dibentuk bintang. Wes, kuwi rasane jan black tur grey. Jenengan lho, bisa aja, Mas. Wis mateng Bu. Arep tunggu lawo ora nang diterkipi to, Dun. Anu, Pak. Nggak apa-apa mateng jane, tapi di tangan tikus. Mas, kuwi alasan tok. Nggih, seren-seren mawon nggih, Pak nggih. Mengke kula damelke. Wong grambok terke aja tak tenan lho. Aduh, ndek janji karo Pak RT kok ya lali ngopo ngono lho. Sing dipangan tikus nopo to, Mas? Niku lho sing jeroane baterai ndak wae. Niku dipangan tikus. Bar mangan niku tikus sing nggih mati, Mas. Ya ora no. Wong tikuse dadi lantar jaya. Mas Duli bisa aja lho. Mami kok pun sare napa nembe masuk angin to, Bu? Ora iki. Lah nek amene ora turu ya arep ngopo? Lah TV-ne wae ora iso disetel kok. Oh tak ten gini Pak Kulon nggih. Ngopo? Ajeng nonton Piala Dunia. Wajo kali jeletot nggih ten mriko. Ya. Kelakon apa ini ta ya. Di TV siji kerupuk semut. Apa TV ku ki teke keceran ya?